Tambah mau kresek. Hei, ini perkelonan lo. Awas, awas, awas. Hei, perkelonan, perkelonan. Ya pertelon ku lumayan jan enak. Semua ada kok. Hah? Semua ada. Nyari Samsung. Oh, Samsung. Ayo Samsung ini. Sam arek-arek lho. Kan Sana ayo. Pertelon ku lho. Kalau mau iku lho rek cukup utala. Ganti. Ya, ya, ya. Ayo. Ayo, wes, wes. Jangan sih. Ayo, jalan. Mau ke kau? Kau saya ku. Jangan. Audio. Mang audio. Kau audio. Payu ngaran rene ro jet gak dijen to. Ya, cuk. Kowe nang tempat-tempat kali ndek payu. Tangan nyari. Mas, sampean gawe ngene iki sampean share nang HP ta? Lho, Sampean share nang HP ta? boten. Nek pun mantu. Nek kene, kok aku sing kene lho. Boten, Nek pun mantu. Soale kok nek sampean sing share aku sing kene. Boten, boten langsung. Kok nek kene satu lho ya. Pun mantun, Bu. Tangan nyari. Kurang. Kita tahu nggak nyari. Yuk. Kalau merah, Enggak ada Mayan. truk kita juga. Sadar. Enggak mau. Mentana. Aku yang ini cepat ke lawan. Nggak siapa mon? Nggak siapa abangmu? MKD. Nanti. Kamu udah ntarek. Pesan apa dah? Boten di penek pun mantun. Nyari tripod. Pancaan gurung iku. Kowe banyune netes rene iki lho, ora lah harus gak payungan ngono lho. Banyune iki lho, Ndrek. Nah, dari payu ke cara di hujan ini. Lah, payung sama ini. Aku gak coba. Water play. Tak mau boy ganti air. Lah arek sing duwe mandi. Sing duwe iku anu lagi ya. Ayo.
Bayaran orang. Tuwek. Lah tuwek. Tuwek. Tuwek putun. Tuwek putun, Kak. Kalau buku gak aku. Tuwek putun. Lah tuwek. Tebak no jere. Pasti rene garai. Iki cak njaluk gone, Cak. Kone Ukur. Ukur arek iki rek. Tebak no yo. Kagak Cuk. Kamu. Itu lagi buel gak keras belas ya, mempem ngono. Tebak no. Dan ketahuan kecil hari itu. Jono. Kami mau apa? Iya enak. Geli iki. Ya kecono salah ngono ayo. Kan kon go terpal gak gelem. Gak ono candolan iki. Ikut ta? Ikut ta? Iya. Gak enak salone. Salone kudu salan rakyat. Cuma ngomong ngene ya. Tahu bono ya. Rusak betul iki. Apa? Mbak jalur rokok. Kon rokokmu glo jare Jawa iki gak kulintekno. Bunder rek. Sing bunder ge bareng tok ya, Mas. Bunder. Mimin, Mas. Finish. Ku tadi terano. Ilmu glorak tripode horek ya. Matane. Sri. Kawan yang ngepun. Tadi angkat belas ya. Hah? Ganjar kau nak urate arek. Payung lho. Cukup tarana ya. Banyu lu tekan aja tas cukup. Cukup ae. Cukup mah. Kon koyo wong ayu kon. Nek yo kok ngono. Apa rusak iki? Hilang tas sih. Orek. Wah, angin iki orek ini kretek-kretek. Wadamu dhewe apa gawe? Iya, iki gak enak. Gak enak. Lah mungkin aku Wadahe. Terus apa? Pidale. Pidale sapa? Rone kajeng tatokne sama ngene udane. Tambah dipepet ngono iki. Cacangan rapi ya. Cacangan rapi ya tak kecerek ngono.
Tuwek gak aku gak udah. Ngono njaluk bopo. Sopo? Wong medet tawa kono ya adik. Adik tak urut kita. Gak opo. Ayo, tak urut kita. Ya tak urut kita. Ya kan ono angin. Angin kan sing muncul kene kok loro. Celengnya bisa. Celeng gembredek. Celeng gembredek. Ini mengajak bocah ikongan. Aku apa? Qua có ăn chay thịt khô. Nanti air tapi nasi iya kaya dulu tambahan enggak template lo mari kowe template enggak usah kono senengane ngintip. Aduh. Pertama kan. Plastik ini lho Pak menurut saya plastik ini plastik nggak tutup. Marunu tak mburi cenguk tanggal 5. Lalu siji ya apa? Buat ini postingan ndos viral ya. Hah? Nang tarik gitu. Postingan viral sing tahun ini.
tahun dhisik kok. Iya. Iki corona. Iki jare kene. Iya, Bang. Iya, Mas. Fokus, tak fokus. Itu gara-gara corona iki. Gak dilokni sore yo. Tak komeni wisan. Fokus tanggale ya kayak ngono iki gak anu iki. Bener tanggal terus siji arek. Bener tanggal terus siji. Tapi tahun gak dilok Tahun nih gak didelok aja ini. Tahunnya putih, Mas Ide. 2020. Karena usah ngolah ya. Orang puluh, kilo kari. Apa? Sing muda ta? Yo, oh iya. Positif aku Kak. Gak tahu nih gak Jangan ketokno. menengah. Tahu nih gak ketokno. Tadi diketokno Januari tanggal 14. Ini masalah nenor lawen. Oh, rutuno sing situ tas iki ya. Aku nono ke lho. Iya. Rutuno sing situ. Foto sing ame dhewe. Kita bola jalur tempuh. Niki lho ganti niki keluar. Sing gawe apa Pak jaipongan. Kamu tekem wae gak mana? Saya gak hilang kan? Kadhe ono kono ae. Cak disenengan nyeduk iku. Power gak kuat
langsung tutup dompet. Ya, aku salah enggak ada dompet. Dompet lari buka gerak. Sermu. Enggak mikir apa keren. Hancur juga. Tahu kan? Loh, ini gerak sih. Rambut api ku. Aku nggak tak masari rambi abang. Tapap tete lo. Ya tahu rugi dah. Kono delok iki goblok kan. Lah iya. Dirugi buat itu apa. Angkaten. Mbok angkat gak muni ngono. Ya, datang ke sini. Mbok Katanya ngono. daftar iki. Melo iku. Mbok angkat Celah ya coba. Balo. tebok namune kok. Apa coba dipletno nang sampe. Mana sing apa? Apa teman bola? Tas bisa. Mas, ya Allah. Lu godalah. Kamu sing aku lunggut lu. Ini udah ini. Nyene lho udah. Murid songo kok ana rokokan kok kene. Monggo lewe jam tutup niku mboten napa-napa. Monggo 5.000-an monggo. Lah payunge didol ae, Pak Dik. Lho, nggih timbangan kudanan HP lewan, Mas. Nggih paling didol hari mana iku nggih. Lah nggih Jauh timbangan ae, Mas. kudanan HP. Jolo ayu ae. Milih bisa. Nggih. Sik kok celi ya, Mondo. Apa siji dadi ngene wis. Lah nggih. Nek nak go terop mau. Terpaling kok kono kok es kok. Ganti ae kulit. Iki bakul iki. Sing kono iki lho. Beres pokoknya apa jaring kone. Oh iki wis bar juga dakoni. Kan petani lapi dodok. Kalau tadi aja. Awas, Mon. Helmu, Mon.
Jadi Salah apa? Terus. Lho, kok dipayung ibu jarno wis. Wis. Oh, kan dipayung ibune kok. Aja. Kok dipayung ibune kok. Ibuke kate ngalih ngapi. Ya, kowe. Kono ku lapo kene iku kono lho, kono minta kono lho. Apa rek? Gancuk awan kek yo. Kontol iki. Ore arek. Pun, akeh Mas. Tinan ibuke menika. Bingung. Miring mon. Tenan kena tanggapan dah Mayu Rimi. Oh no, tak tinggal. Awas sundul banteng. Sundul banteng. Karena banyak kering. Yang ikut kan. dua. Ini loh. Sudah. Tutup biru. Ini ke atas kafe ini. Ayo 5.000 udah berbiasa. Ayo 5.000 udah berbiasa. Mas, ini Panongan iki apa-apa ya, ana sing teko Nganjuk, ana sing teko Jombang, ana sing teko Mojokerto kota. Nek sing duwe gak nyawer iki ya rugi to, Pak. Urusan-urusan ya. Lah ya, sing duwe iki mending lho. Oh, iso raja dan. Ngomong-ngomong gak apa-apa Bu, abang-abang ngono. Langsung bisa nang bumi wae. Sampai monggo pedang. Ya ayo jalur. Sponsor. Dumen lho iku, dumen iku. Dumen iku aja lali. Iku mang lho biru. Biru. Ya iku arek telu iku. Masuk dulu. Sana apa? Ning klito Plastik sudah cukup ini. Apa? Plastik gak salah udah cukup. Ini di sana. Ini tidak plastik sih. Iya dibuatak ini. Buatak.
Bro, ada lemar di sana ibu. Aku enggak ada. Bro, kembali dari buka kalau. Iya, tapi tembus. Buka kalau kan nggak kena betul. Dah. Ora ngono sing gawe iki ndi to jane. Aine. Masa murah apa mau kerja? Lu pakai wajah. Ngene lho. Sing duwe gawe orang itu dua iki duwe to. Ini sing duwe gawe iki ketok aku dah. Lu. Oh alah, untuk mentek iku dah. Goblok ya. Lu. Tol. Bener, Mas. Ora ya tekan ae. Sabar aku, Bro. Kau udah cedera. Ini iki eling harus temen ya. Ya tak bisa tenang. Sabar aku lho, tak do. Oh, itu. Beres yang. Ya alah. Cakil itu. Ya, tol. Yo, itu kan yang ibu. Tuh dari cilik mah. Gendre. Enggak perlu. Orang ngono, pasal tak. Aku iku lho. Weh, iku lho. Arep iku lho. Beneran lho. Lho. Orang ini. Bu. Jadi nambah dulu kan bantai lho. Yo. Itu kuning kalau Andre. Aja lho. Aku pengen ini. Jadi, apa dan supaya bisa langsung bergaul. Tarik sis. Iya, tahu sih. Enggak ya. Kawan ta? Kawan ta? Kak apa-apa. Ya ngonamu kan enak, Bro. Ngonamu ndike apa-apa. Gendong aku kok tambah nemen. Kan helm itu kepoten kegedean helm ngono. Angel-angel. Nah, yo ngono sih. Kayak iki kamera Mas. Lah yo masalah angel. Itu ono ya. Gantian. Cuk ngatel Delok kegerung. Ayo. Ayo cukup-cukup, Pak. Waduh, weh. Wes. Turun nih, Kak. Waktu lagi.
becok koyo ngene. Kan ke panggil apa? Kan ke panggil. Pertama apa? Anu jenenge karo. Karo jenenge. Indonesia berarti ki main nomor kurang lah. Menu. Kalau apa? Aku kan kecil model. Bapak buka kah?
Thank you.